家 official。Yeah.
Thank you.
Oh,
Oh,
Kok dulu meneh? Kok yoko to sabar goyangane serodok masuk ngono to lho. Nek jaluk disaran karo ndongane sing di omah iki men lancar rezekine. Heeh. Ditambah rezekine. Lancar usahane yo. Ketok kok. Ketok iki lho. Mau sakit kalung satu sesuatu tambahan pen sepuluh. Oke ini kayak api-api ya mak kenal mungkin. Oh!